Nalika aku pamit karipta dining Rio Mataran. Bun esok katon kemerlip, kaya mutiara ing pasuketan. Aku tansah kelingan ing dalam sepecak, sing saben dina dek lewati budan lan muli sekolah. Iki pun ngutapake aku kanthi peninggal wening lan asih. Ngger budala ngudi ilmu kanggo sangu besok. Ibu mung bisa nyangoni pangestu. Dadia generasi kang minggunani. Angles rasaning ati, bening lan asih penyawange ibu dak enggo sangu mencaki dina-dinaku kati semangat jroning batin. Kersane ibu bakal dek wujudake kanthi tulis lan bekti ibu kang putra bakal mituwur.